Anake bebek kumari, anake mentok iku mimpi, anake ampal iku jenenge embuk, anake gajah iku bledug, anake darai iku piye, anake celeng iku genjik, anake kombang iku jenenge engkok, anake luwak iku kuwok. Anake tawon ku gana, kisi iku anake ulang, anake coro iku jenenge mendet, anake lawa iku kampret, pret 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 pret.